Sugeng Injang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Senen Kliwon 17 Juli 2026. Sumangga dinten punika kita nampi jejer kawicaksanan kawilujengan. Para adi yuswa, nalika ngadhepi perkawis para ibu ingkang rebatan bayi, Prabu Sulaiman kebak kawicaksanan matema pirsa kanthi setiti punjering perkawis ingkang dipun aturaken para ibu. Sang Prabu langkung nengenaken among rasa nalika paring putusan pitados bilih sok sinten ing andasipun kalih ibu minangka ibunipun si jabang bayi tamtu boten rela menawi larenipun dipun sedani. Adhedhasar kawicaksananipun Sang Prabu mangertos manah asihipun ibu dhateng anak ingkang dipun tresnani. Wusana tetela sinten ingkang saestu ibunipun lan sinten ingkang goro minangka ibu. Setunggal Para Raja 3 ayat 17. Bayi kang urip iku sira wenehna marang wong wadon kae, aja pisan-pisan sira pateni wong wadon kae biyungi. Lumantar paseksi punika kita saged nyumurupi caranipun Prabu Sulaiman anggenipun paring putusan ing satengahing perkawis ingkang saweg dipun adepi. Sang Prabu boten nengenaken bab sinten ingkang kedahipun menang, sinten ingkang kedahipun kawon. Ananging Sang Prabu mawas bab kelajenganipun gesang si jabang bayi. Dene bab wanita ingkang kapirsan paring paseksi goro badhe dipun ukum menapa mboten. Punika perkawis sanes ingkang langkung utami si jabang bayi kedah tuwuh gesangipun wonten ing pangayoman saha katresnan ibunipun. Para adi yuswa, ing tata gesang kita boten bab menang kalah, nanging bab paring gesang kangge sesami. Linangkung gesang bebrayatan agung tamtu kathah sanget perkawising gesang. Sumangga ing maneka warni perkawis punika boten dadosaken kita sami mejahi sinten ingkang kedahipun kawon lan sinten ingkang kedahipun menang. Ananging sumangga kita tansah ngeneraken manah kita dhateng paningal saha pamawas bab menapa lan sinten ingkang kedahipun kawilujengaken saha kauwalaken saking bebaya. Monggo kita ngandelaken kawicaksananipun Gusti ingkang nuntun kita dhateng kawilujengan. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepimut amrih kawula wicaksana ing satata gesang kawula. Paduka berkahi para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang ugi tansah paring kekiyatan saha paring berkah. Mirunggan kala pasrahaken Ibu Sukarjo GKJ Plengkung ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit. Kawula pitados menawi paduka ugi badhe paring kekiyatan ingkang linuwih. Matema Ibu Sukarjo ingkang nampi wetahing kesarasan. Kawula ugi masrahaken Bapak Pendeta Johan Budiman dalasan Ibu ingkang wedal sak mangke karimat wonten ing griya sakit Komodo Labuhan Bajo. Kawula pitados menawi paduka ugi badhe tansah paring kekiyatan lan bagas kesarasan. Mirunggan kala pasrahaken Bapak Sudiat warga GKJ Wedi ingkang wedal sak mangke nembe kritis. Kawula pitados sih katresnan pitulungan paduka badhe dadosaken sedherek kawula punika nampi wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken Bapak Suparmin wilayah gangsal ingkang wedal sak mangke mondok ing griya sakit Sarjito Jogja. Kawula pasrahaken Ibu Budi Agus Setyawati warga GKJ Ketandan ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Ibu Sunarti warga GKJ Salaman ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit.
Kawula pasrahaken Ibu Surati GKJ Sragen. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Wedi, kawula pasrahaken Bapak Sudiat lan Bapak Ibu Danu Sutardi ingkang nembe nandhang sakit. Kawula pitados paduka ugi badhe ngagem menapa lan sinten kemawon amrih tetiganipun menika ingkang nampi wetahing kesarasan. Mirunggan kawula pasrahaken Ibu Agustono wilayah gangsal ingkang dasak mangke nembe nandhang sakit. Kawula pitados menawi paduka ugi badhe ngreksa lan paring pitulung matemah pikantuk wetahing kesarasan. Boten kasupen kawula pasrahaken Lare Astama Kusala wayah puyutipun Ibu Sukarjo ingkang dasak mangke nembe nandhang sakit. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun, kawula pasrahaken Ibu Rusminah, Bapak Paryono, Ibu Suwarni, Bapak Karsono, Bapak Marsudi Raharjo, Ibu Lagimin, Bapak Suyatno, Ibu Menik Salio, Bapak Jarod Sukmono, sedherek Agus Supardiono. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang, Ibu Bambang HN, Ibu Sri Winanti, Mbak Cilik, Bapak Wiharto, Bapak Mangku, Ibu Pratiwi wonten ing pamulihan. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Guntur Geni, Bapak Y Sudenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono, Bapak Stefanus Ngadiono. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Pugeran, Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Telepok, Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Sedherek kawula ing GITJ Trangkil Pati, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Yohanes Kuncoro ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu, ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro Magelang, kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi lan Ibu Sri Widarti. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Yusuf Sunaryo. Sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun, Ibu Lasiem. Duh Gusti, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang dasak mangke nembe nandhang sakit lan ing pemulihan. Para adiyuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga